Allah. Ya Halo, ampun. yuk. Aku bolomu yuk. Pripun kabar sedaya sehat nggih? Aduh, Mas Akbar. Mas Akbar. Aku balane. Mas. Mati kowe. Budal. Ora iso. Mas. Aku ketemplean demit kene, Mas. Lho yo, Mas, rasane kok abot ki ketemplean demit kene kok anu piye? demite watu gandel. Wow. Iki Lah, ketek loro gandel ora? Apa ki ketek apa to Mas? Delok to. Oh, ya ketek lanang, Mas. Iki nek ndoke iki lho, Mas. Iki lho. Wah. Bener kowe Mas Badar. Pripun? Bener ora cipika-cipiki kowe kok dilewek ngono. Lah ya aku wedi. Mulane wis aman ngene. Lah wong nek wong menyapa penanten kok iso iki iso nyengklak ning Lah rumah kan samu gak kok. ngerti aku mos aku balamu ket kowe jaman kayak dolanan motor-motoran ngantek sing ngeterke sunat kowe lho aku. Wong wedok kok sunat. Wong wedok ayune kaya ngene Ya sal. sunat wong lanang ki sunate diketok, disupit utawa dileser. Lah nek wong wedok mesti ya dileser. Ora diselentik. Maksudnya disentik bocah wis turu apa sik melek ngono lho. Lah kok mbok lewek ngene apa iki? Saking to wong kok ya. Aline Aku ki mbok menyapa ibu-ibu sing kono wis tak sapa. Sing kene wis tak sapa aku nyapa ibu-ibu kene kok nyapa mbok cengklak. Lah kowe nyapa? Aku mbak Rasamu aku begengkek apa piye? Sapa sing ngomong ngono? Apa kowe gak? Iya. Lho, iya. Ya maksudnya ya ora. Lah kowe saiki lek menyapa wong ngene jare kowe ndek pacar kene. Bener nek kowe pacare Duwe. Pak Kami tuwa. Iya Mbak kami tua wi langgan aku nek guyangan ngopo? Pak Sakiman iki Iya. layak duit jagung entek gara-gara kowe ya. Lah nyapa? Kok iya, aku kirane mengarep minta pertanggungjawaban karo Pak kami tua. Pak kami tua kamu minta pertanggungjawaban gimana? Aku meteng, Mas. Lho. Iso to? Kowe aja ngapusi lho. Kowe iki jangan mencemar Nama nama baik baiknya Pak kami tua lho. Aku ki wong jujur sak donya ki ya Ini ngomong tuh aku live tok. streaming. Pencemaran nama baik kok Pak kami tua ngentengi sampean iki lho. Nek ra percaya dites DNA apa piye? DNA Aku apa mau sih? kalah karo Lisa Mariana. Tak tes DNA, delok di sini lak jagung. Sik kok jagung. Bocah bayi. Lah iya bocah bayi ku mangane jagung. Mane piye jagung? Sik nek kowe nyata-nyata kowe ngomong lek kowe iki gendakane apa pacare Pak Kami tuwa? tuwa kene. Pak Kami tuwa iki piyaine sing dilek kowe roh. Engko tak dudehi wonge wireng. Rohi Mas. Rohi Engko sik kok tak dudehi. Pak Sakiman apa iki? Langgananku Mas. Wonge gedhe ndi karo aku? Gedhi wonge sathik ngono. Pak Wo sampe digoleki Pak Wo. Pak Wo. Kok Pak Wo dudu kuwi. Lho. Engko diceluk sik. Oh iya. Kene nyapa sik kowe. Aku kono wis tak sapa, kene wis tak sapa di kono. Oh depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak-bapak. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika acaranipun menapa Kang Mas? Tasyakuran haji Mbak Yu. Tasyakuran haji. Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya saged ketularan munggah datang Mekah nggih Mas. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sik, lah kowe lek munggah haji sing bingung ki ning kono. Ngapa kok bingung? Lah kowe somberi lek salatmu piye jajal? Nek aku wis jelas. Ngapa? Poma Mas Akbar, Mas Badar Iya. tindak munggah haji kaya aku paling gak ki arep sembayang salat iki nganggene sarung, Tuh. baju koko. Oh ngono. Upamane Pecinan. sinden-sinden sing munggah kaji yo Macak gelungan. rukukan. Kok ruwatak Iya, jilbaban, Heeh. rukuan. Rukuan. Arep sembayang. Lek banci piye? Ayo, Prono. Aku ya ora bingung to Mas, menyesuaikan kodrat to Mas. Lah piye? Loh, lah aku wedok kan udel mendhuwur. Iya. Ya udel mendhuwur rukuan, udel mengisor sarungan Mas. Gak apik nganggo celana bal lho sing isor. Oh iya, ngono to. Iya, Menyapa sih. menyapa sapa? Nyapa sih alhamdulillah menika teng desa Desane Gampeng. Gampeng. Ngluyu nggih Mas. Ngluyu. Zaman belajaran riyen nggih dateng mriki alhamdulillah. Oh, nggih. Ngaten. Nggih. Aku yo tau rene yo Mas yo kene Nggih. Pak Lurah Jarwo yo. nggih. Malah anake Bu Lurah iki sing urung nanggap awake dhewe ya. Iya. Nek Pak iya. Jarwo kayak terus. Oh ya aja ngono menawa nek paringi rezeki terus iso nimbali awake dhewe kabeh sekanca. Amin. Nah, ngono lho, tapi jare dalange dudu iki. Dalange yo iki putra daerah dalang hebat-hebat Eh, tuh. mergo danane mepet nyetel YouTube.
Iso danane mepet gur nyetel YouTube lho. Ora panjenenganipun Pak Jarwo saiki wis ngasto anggota dewan. Amin. Ibu putranipun panjenenganipun Mbak sapa iki? Mbak Teliana iki dadi bulurah Alhamdulillah. sebagai kepala desa. Pak Won iki Pak Alhamdulillah. Sakiman. Kok diaturi jumeneng mriki lenggah mriki. Saiki wae. Saiki wae. Saiki wae. Coba panjenengan ae sing ngaturi karo Pak Wo. Nek aku kok Mbak Teliana ae sing tak aturi Ingkang mriki. kagungan dalem riyen kalih sinten? Kali kali Pak Wo ndak apa-apa. Nggih. Menawi Pak Rukiman kan nembe gerah muga-muga enggal entuk Enggal tombo saras, ndang waras sehat. nggih, amin, ben amin, amin. Alhamdulillah saged momong putra putri kinasih. Amin. Berarti niki sing sokip belajat Ibu Sumarti riyen. Nggih. Oh nggih, Nggih. monggo. Monggo Ibu Sumarti tasih lenggah to nggih? Lah tasih napa? Lah iki. Sepote Kang Mas. Duduk. Wah, Jan. angin Jan. Nah, ngene Nggih. Jan. Jenengan dibetakne kipas iki lho. Lah iya aku asline kok mburo ya gedhe dhuwur kok. Terus tekan kene. Mengkeret. Napa niki Bu? Diatur Kok mik sak repot-repot. mik mik mik. Oh kene iki. Lah niki nyun sewu. Mboten Pak paring dawuh niki Paring napa? dawuh to? napa? Paring dawuh napa? Heeh. Oh, kula mawon. Oh, sing- wakil kula menawi wakil 500. Wis aman-aman wis. Lah niki duit tok. jere. Kudu ya tenanan. Dalem nedhi lagu Nggih. injih. Alhamdulillah. Monggo Mas dipun Heeh. Napa niki? Heeh, Pak ayang-ayang sinarengan. Oh nggih Nggih. mengke nggih, Bu. Mengke Bu. dipinangkani. Bu Sumarti matur nuwun nggih. Nggih, Mau kula- diparingi dompet. Eh, kok. niki kok ya nuwun sewu Bu, niki saderenge nganu ndagel niki Dompete saderenge sapa copet. kuwi mbok gawa kuwi? Ya maklum Mas terasi copet tok biyen. Wis mari aku saiki ngerampok. Lho, kok malah gedhi. Pak polisi niki lho rampok. Mboten wong tak setorne kowe ngono kok. Oh, iya. Niki kagem sinten Bu? Kagem sinten Bu Sumarti. Oh So- kagem kula kali Mas Bedan. Wah. Nggih. Matur nuwun nggih. Matur nuwun nggih, Bu. Lemah teles Gusti Nggih, Allah matur ingkang sembah nuwun. males. Lemah Ibu. garing Gusti Allah ingkang peparing. Injih. Nggih. Mas Akbar, Dalem. kene tak gawane sing kok kabotan. Kene tak gawane wong lanang ki ra pareng nyekel dhuwit kiting. Lah kono ya lanang lho. Iya. Kan lanang ki ra pareng nyekel dhuwit kiting. Kene gorene. Biyuh, Wong lanang ki biyuh, ra biyuh. pareng nyekel dhuwit wong itu ae. Ini malih ya. Anu mbok menawi wonten paring dawuh Wonten dawuh napa, Bu? Oh mboten. Nah, Nggih, menika pasrah borong kita bersama. Nggih. Ya. Nggih, matur nuwun Bu. Matur nuwun, Bu. Mbake badhe ngaturaken apa? Monggo. Badhe nyuwun apa ngoten mawon? Oh sampun niki wau. Oh, Oh. sampun Iki izin. Bu Lurah nggih. Oh. Ah, Mbak Talenia iki jenenge. Talenia sapa? Oh iya Mbak Teli. Mbak Teli iso ditaleni bareng lho. Kok ditaleni Bu Lurah sik iki Bu Lurah di Diurus. Wah, nyuwun sewu lho Bu. Pak Jarwo lho mun ping kalih to masake dhewe niku. Oh iya no. Hati-hati lho Bu, Nggih, niki Bu. Gelembuk Solo. Ngenyek lagi Karanganyar kene kok. Nggih, leres. Nggih, riyen kalih nate ditimbali kalih Pak Jarwo kalih Mas Akbar. Nggih, leres. Sok nek kapan, Ndro? Leres. Aku urung. Iki sik rencana meneng ae awakmu. Oh, iya. Nyuwun sewu Bu Lurah. Nggih. Pun ngasto pinten tahun, Bu? Nembe 2 tahun. Adek tahun. ini kok urung blas 2 tahun. Sampun. Oh, sampun. jenengan teng mriki Oh, niki. nggih. Lali kok duwite entek wis. Wis ditanggap po. Eh, Kula dereng, Bu. aku ki Yo malah do genah-genahan ngono. Oh, ya. dhewe Pak Jarwo. aku Bu. ki nek duwite entek Bu Lurah lali. badhe paring dawuh menapa dengan keadaan situasional pada malam hari ini. Ya awake dhewe iki gak ngarep-ngarep ya, Mas. Betul. Dengan kebijakan pemerintah dari pusat efisiensi anggaran, Nah. saiki pemerintah desa wis ora apa-apa. APBD-ne BDC dikurangi ngono lho. Alhamdulillah. Heeh. Lah nggih, Bu.
badhe paring dawuh napa niki nek Bu Mbok menawi wonten nasihat sepatah dua patah kata Oke. untuk para masyarakat, mungkin. niki. Heeh. Monggo. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Bu. Sugeng dalu sedaya, nggih. Sampun dipun paringi pitutur kalih Mas Akbar, kalih Mas Badar, kalih Mbak Manohara, kalih Mas Lendro. Nggih, Mbak. Kula namung sekedhik mawon niki mugi-mugi Mbah Marti sampun kondur saking Ibadah. ibadah haji, mugi-mugi saged nular dhateng kula kalih panjenengan sedaya. Amin, amin. Nggih. Mugi-mugi kula kalih panjenengan saged melaksanakan rukun Islam kanthi lengkap. Amin. Amin, amin. Pun ngoten mawon. Kok bile badhe napa nembang tawi nyanyi Bu Lurah? Sampun niki mau. Sampun. Permintaane sampun Oh, dirangkum di permintaan, sini nggih. siap. Matur nuwun Ibu Lurah dan Ibu Nggih, Sumarti. siap, Kula nggih. tansah nyuwun pangestunipun nggih. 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 Matur nuwun. Monggo katuran Matur lenggah nuwun. malih. Mari, sehat. Ya. Dalem? Oh nggih. Aku mung rene dicegat wong mendem, Mas. Lek nyapa? Wong mendem nang kono mangan bakso. Lah terus Arti kamplengi aku. lawak kamplenge. Terus kon nggih Bu Ibu. Tase iki lho. Tase sapa kuwi, Mang? Loh. Oh, tran iki nggih copet tok, Mas. Kok eling to Bu Tias. Kowe iki yo sok apa iki ngelingke kowe kok. Iki Pak Sukiman. Pak Sukiman. Nggih. Nah, bar iki lagi nyanyi. Lagi nyanyi. Nggih, tamune tunggane sing nggih, Mas. Nggih, Monggo, Pak monggo. Sukiman menika sampun- Monggo Kang Mas Monggo. Sukiman. Nah, Pak Sukiman, Pak Wo iki bar panen lombok karo panen jagung, duwite kon ngelongi sithik-sithik. Trodok. Mohon izin ngaduh kami tuwa. Monggo Pak Wo, Pak Sukiman. Oke, boten kersa menika. Oke. Pak Manuk. Duk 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 duk. Duk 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 duk. Untuk pertama Mbak Manohara dulu nggih. Oke. Kagem salam pambuka. Monggo merdeka riyen, Mbak. Merdeka riyen Mbak Manohara. Arepe dono swara napa? Kanggo salam pambuka. Dibawani napa? Dibawani Bawani. riyen. Pamer swara. Alah. Wah, aku wong iki bedoro nek swaraku ki asu. Apik. Iki cara ketoprake sampean suminten iki Subroto. Oh ngono. Yo. Sebratane sak lho, Mas. Subrotone iki. Ma, kurang Weh. gedhi. Kae aduh duk. Aku Iki golek wae sing lho, gedhi. iki wae. Iki Subrotone kene kae Supratman. Ayo bawa napa, Mbak yo? Pamundutanipun apa, Kang Mas? Niki mau sing musik-musik mengke. Oke. Mengkirin. Niki mau ayang-ayang kalau sinarengan mengkirin sing alus-alusan riyen. Aja lamis mawon nggih. Boleh, Oke. boleh, boleh, Ini. boleh, boleh, boleh. Aja lamis jajal suarane. Sing geder kok malih enom ya. Iya. Niku mawon, Mbak. Niku mawon. Kowe kok seneng makane kanca lho. Ya ora apa-apa, menawa minat ora, Ndro. Wong ati niku mboten king dihapusi, Kang Mas. Oh nggih. Kados niku lho. Jenengan milih sing ndi Mas Akbar Mas Badar? Aku yen oleh milih ya loro-lorone. Iya. Iya, trisam no, trisam. Lah jenengan kok ngertos ngoten niku nggih. Ngerti no. Kok meneng-meneng kok ya ngono to wong ki. Lah ngono wae. Mbah, mboten usah dirungokke, Mbah. Mboten paham jenengan, Mbah pun gambang mawon. Engko tak setene langsung, Mbak. Tenang. Ayo. Bawa, Mbak. Selek aku. Tintinganipun, Mas. Mas titinganipun. Jan. Awah. Antara contro nek aku gede.
digenderi angin. Nyun sewu Mbak Manohara. Apa ki? Panjenengan kok nek apa ki ngeden swara kok mesti sikile rada ngeten iki pripun kok mesti ngeten. Lho, ngempet Mas. Suara lanang karo wedok kuwi ana teknike. Oh, tekniknya beda. Pripun? Benten-benten. Teknike nggon sikil, anggere sikile mingkup suarane wedok. Pami niki wau, iki mingkup ngeten wedok. Nek begar suara lanang. Lanang, mergane lelos. Iya iya iya. Jajal-jajal suara mingkup sik Nggih. Suara mingkup. Mergane lho. Ana barang sing diempet ngono lho. Mbok digecek mawon. Ya. Iya, wedok. Jajal saiki suara lanang, begar. Iki begar, Begar, amit, begar. amit. Lah plek. Nah, jajal suara lanangnya kaya ngopo? Becek alu wong Elok tenan Mas. Nek begar suara lanang, Mbak. Nek mingkup swara wedok. Wedok. Bareng lanang iki kaya suarane Victor ya. Coba wae, kene. Mingkup. Dingkup neh ben suara wedok neh. Sandangane wedok kok. Sampeyan gak pengin kok. Gak wis. Jajalan bar jajalan. Jajalan gak apa-apa. Jajalan. Amin. Apik ya. Elok. Aturane ning kono peraturane. Tapi Mas Badar jenengan sing Mas jembek. Mas Badar Mas. Akbar. Permintaan Mas. Tapi jenengan sing jembeng timbangane jenengan. Begar jembeng. Bekar mingkup. Bekar niku tangan nek sikil niku jembeng. Jajal kene disalak jembeng kene. Dijembeng karo Akbar. Oh iya Mas Akbar saya pengalaman. Rainmu. Kok iso pengalaman wae? Piye maksudmu? Urung. Maksudmu piye pengalaman? Pengalaman dalang. Saya pengalaman seminggu ben pisan. Maksudnya ki ping pisan praine ngono lho Mas. Iso. Jangan gitu deh. Gak wani aku nek karo iki. Kita kan bala. Nyekel kunci kuwi. Alah, kuncimu tak cekel ya teng pokoknya. Ya apa? Maksudnya ki kuncine persnel kuwi lho. Iya. Jajal. Coba. Jajal, penasaran. Cedak karo Mas Akbar. Gak apa-apa ide-ide. Ndak apa-apa, apa-apa. madhep ke sana. Engko nek meteng piye? Kuwi lho, ndang dijembeng bar, ndang jembeng. Tak suntik esek Iya kabeh. ya genteng. Tak suntik esek ben gak meteng. Apa kaya? Wis steril iki, ora bakal meteng. Wah, steril kayak sapi ya, steril. Lah iya. Cara meteng paling yo Ayo. cilik ndase tok meteng. Kejane nyapa kok omong ae. Mak diam. Diam, saya akan menjembeng. Ha, iki lho. Mas Akbar, Jis, konjis ki lho. dalem. Ki mung kireke wis dipakani porong to. Menenge dadi kiri. Aja kecek dadi ora nambungmu ki lho. Ngenyek kirek kene wis asu dinyek kirek. Mama. Yo. Heeh. Yen kowe seneng Tak jembeng ya. lami Begar. Kok ora iso begar to? Yo ngangge tangan kok. Hah? nganggo alat ki ya ora penak Mas. Iki jenenge mbok sogrok nek iku mau. Iki nganggo apa kok iso? Nganggo iki, gak iso to. Nganggo tangan kutuke. Iya.
Aja nganggo alat. Oh. Kowe modelmu karo sinden kok jijik to saiki. Jadi iki nyapok kok melok ae. Rekmu ki kene. Iya. Kok ya. Iya, gak seneng go alat bae. Lamaran. Yo, Kulino iki. yo. Ayo. Ayo. Panjak-panjak ki sajake kok pengen to Mas karo awake dhewe. Kasengsem karo awakmu. Terus. Yo. Gampang. Kang Mas, Hah? cintane awake dhewe disekseni Disekseni karo? angin Mas. Oh iya, iki lho sekseni karo angin iki lho. Aku sampai kademen. Iya, iya. Butuh penghangat. Aku butuh penghangat. Lah. Butuh penghangat. Akbar. Masalah kok wis wani nyandak pupu lho. Lah wong aku nyandak pupu ya mbok geret nang tengah ngono lho kok ya. Ngale ora. Setohe. Kowe iki dene nyekel ngono ki dene anu, Apa? itu malah anu, apa itu? Melambangkan. Melambangkan. Ora cangkem ya Akbar wis bar. Tek ku semene ngono lho. Astagfirullahaladzim. Wong iki ya Allah. Kok adik kakak ki lucu ya? Lucu dong, lucuin dong. Yo. Nah, tenanan. Tenanan. Aku wis tak wibawa-wibawane ora iso aku. Serius. Jembengen ki. Tak jembeng. Jembeng to bar. Yo. Alon-alon. Alon. Ora galang. Condro cangkem. Yo. Itu dia. Gampang kena ing Kowe nyekel sikil. bandu. Mbak Kok emosi to? Lah kuwi mau. alon. Kuwi mau mbok owok-owok kuwi lho masalahe. Wong wis apik-apik dijembeng kok iso diowok-owok. Kowe ora ngono. Nyekel sikile Manuhara kok koyo nyekel sikil kucing eret-eret ngene. Apa guyu? Mesti marah iki Deni iki mesti. Apa? Piye? Heh? Piye? Kok jawab yo kok barang. Ojo diowok-owok. Lu jembeng tok. Mesti mbok marahi iki. Rusuh dini. Kowe karo tukang son yo kenal kowe Mbak Manuhara. Hah? Tukang son yo kenal sampean iki. Lah iki duda iki gara-gara duda sing dudakne aku lho. Lho. Oh ya, ayu Dewi ayu. tukang son iki duduk mongko bojone piyaine ayu lho, Mbak. Bojone kuwi entuk iki merem biyen. Saiki sir karo awakmu seneng. Gara-gara ayuku kaya ngene iki Piye. ora tau mulih, Heeh. dek pas mendem pisan. Anane aku Enek kowe. jelalah ditabrak ya aku. Mentolo Mas Deni iki karo sampean mentolo ya. Kelakuanmu lagi ketok widen den iki. Terus tak foto tak kirimne bojone sesuk dipegat. Masa. Gara-gara sampean. Gara-gara aku. Iya. Lah saiki mane Mas Akbar pacaran karo Sinden kok gak sidok apa yo sampean Kuwi bareng. mergo kelakuane elek. Oh saya kewiyak bar. Gampang kena. Sik ta. Iki urung jembeng lho. Oh iya gitu. Ya, iya ding. Kalau ape dijebek tadi. Mboten Pak, teng mriki mawon. Ya. Ditenani ora gelem. Raping. Wis ana sing gelem nenani. Wis Anak sing nenani ka lho. Nah, aku gelem nah, jang. Gelem mo. ditenanane malah ora gelem. Tenane ora gelem bareng ngajak. Aja daman lame Ditelaske.